Oh. Dalah iki menungsane. Sing wani nantang karo Begawan Durna. Ora ngilo karo gitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatasé mung ketibal 17 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong. Rasa cerewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, lah dalah ora wawo. Ayo, kene. Nek pancen kowe arep gawe geger karang Kajempel. Endi para Sata Kurawa? Ora bakal mundur jangkah. Loh, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Loh. Ura-uraban suaramu Kartomarma. Ya, ndek Kartomarma. Arep belane karo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipeya, Durgempa, Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe merga saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa to sebabe tongkate njeng nabi kae kok ampuh? Merga entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Merga apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampeyan ngendelke pusaka saka lima sing jeneng Cundamanik, nek Gusti ngeparengake Cundamanik, mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udune sing gawe urip. Ah, bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantangane Kartomarma pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora basa anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus simbah Durna. Sing ngagar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar.
saka papan pelenggan nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar dlungop ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tuthuk modar kowe. Ndeng den yakin kula ora ngapusi. Kusik-kusik. Ki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten niku. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena. Aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa. Aku ki brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni, aku weruh dhewe. Niku Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandhang Parasata Kurawa. Iki mergane patimu. Dadi wisan ya. Ayo minggir, ayo minggir. Ora apa-apa arep. Mati aku. Siramu jebol dadamu walat. Cocok tumbak jebol dadamu ya Antasena. Mati he. Pecah siramu. Mati we.
Modane, ayo. Minggir. Siwa Surtayu Gatotkaca. Inggih. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula atursi siwat. Mati. Wah. Wah. Wat. Wat. Wah. Kantong bolong Ndara Durmagati dajal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca arep bal-balan. Yo mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasah kareman. Modal, tegese mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3 gentenan. Lho, aku gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke. Nyo. Hati. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degane. Ora entuk deg-degan kok kalah ya ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, ora apa-apa. Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya. Ning kudu tetep terus sapa sing glethak kalah. Oke. Nyaut. Pisan. Yuk. Ping pindho wae, Celuk. Oh iya. Ping 3 iki pet-pet ngono. Ya pindho nya. Ot. Hahaha. Ala bobo.
Ayo kene, Cik, lodo buyel aku. Yo ngene sesaseken ndak lanteke wektu. Oke, Nyong. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ula pas. Wis obah kabeh tak jawang. Lho kok kon cengele diantem. Lucut Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iso ngantem kok. Iya kene yo. Oh. La popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal le. Gedhe banget ora modar menan. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Wis. Matane. Oh, lek dengkulmu kowe. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur. Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sangene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petruk mati aku, Truk. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petruk mati aku.
Petruk mati aku mboten cah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ini cah bagus. Aduh Petruk. Ayo. Kelas pinten Li? Sekolahe nendi Li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira Li? Pun nggih. Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Bagong setan. Aku kok ya ora krasa. Sorry nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njok ngapura rasa edan kok lorone kaya ngene kok. Redo mangawur-awur wurahan. Tengarane ngajurit gong maguru gongso. Tetekaya Butulawara panjriting turangga esti. Aja kaget Panakawan Bagong aku sing prapta. Oh, Bagong aja kaget ya Bagong aku sing prapta. Bagong aja kaget aku sing prapta nang bali wismamu. Wah, no dayoh-dayoh piyayi le. No dayoh-dayoh piyayi le. Mboten pangling kados Ndara Lesmana Mandra Kumara. Iya. Bekti kula kunjung nggih, Den. Ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana Bagong. Kula pun ndenggo jimat panipendhayan ana ing kasantosan. Menemban durna bekti kula. Oh iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Patih sengkune kula ngaturaken bekti. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana nggih. Enten apa kok doting gruduk rawuh teng sudung kula? Nek enten wigati kula aturi paring dawuh. Nggih, penemban nek enten wigati. Pati sengkune nek enten wigati enten apa? Oh, ngene ya Bagong. Praptaku ngirit marang putu Lesmana Mandra Kumara iki sejatine ming krungu kabar yen to kowe duwe anak angkat. Mongko dina samengko Lesmana wis gandrung-gandrung kawan anakmu. Dipenggak wis ora kena diranti bakal medhot dipalangono mesti bakal mlumpat. Mula aku banjur nampa ngendikaning anak Prabu Duryudana supaya ngrabekake Lesmana entuk karo anakmu. Kowe njaluk apa Bagong? Njaluk ijol apa? Apa kowe njaluk liru wujuding kreta kencana? Apa kowe njaluk liru wujuding bandha donya Mas Picis Rajabrana? Kandha kowe matur karo Begawan Durna. Mesti bakal tak paringi waton anakmu diwenehake Lesmana Mandra Kumara. Iya Bagong. Aku sing dadi wong nomer 2 ning negara Ngastina dadi seksi apa kang dadi ngendikane anak Prabu Ngastina. Mula ora usah kuwatir. Yen to kepengin sugih dadakan kowe kandha, kowe bakal kelakon. Yen to kepengin duwe derajat pangkat sing dhuwur, mongko ya dadakan kowe matura, mesti bakal kelakon. Gak ya, Neng? Us. Kake piye to ki? Kowe iki mikir to Lesmana iki rak ya anak ratu ya bener nih rak rada ngene ta. Lesmana iki kentir. Aku iki padha karo nyengsarake anakmu wedok nek nganti dikeke Lesmana. Gareng kuwi cangkeme omong apa? Oh krungu reng. Iki keseron ning rasane ora. Mboten omong napa-napa kok. Aku padhake ora krungu apa piye. Kowe nguneke aku anak ratu ning tak anggap aku kentir. Allah. Ora tak plotot matamu kowe. Oh sabar ya putu sabar Ger sabar. Pancen Panakawan ki omongane kaya ngono kuwi. Ana ngancok glendak-glenduk ning gregetke pikir sabar Lesmana sabar. Iki nek tak keke kowe iki engko tak bangunke omah. Tak bangunke omah Petruk engko njaluk apa tak turuti iki gegayuhanku wis cedhak. Apa sing tak karepke wis di depan mata. Ngibarate mung kari ngukup lho. Iki aku aba karo Begawan Durna. Penemban
anak kula mang tumbas 3 triliun. Mesti dikeke. Nggih napa nemban? Oh, mesti tak keke. 3 triliun yen perlu atusan triliun tak peneke. Bondo Ngastina ora bakal entek nek nggo bayar triliunan. Ngastina kuwi sugih ora mekakat seprapat jagat kesugihan Ngastina tak kandhani. Kandha Bagong mengko tak bayar nganggo tapak astaning Patih Sengkuni kowe iso njukuk dhuwit nen di papan nganggo panguwasaning Patih Sengkuni. Ento ya, Gong. Anakmu tak pek. Wis aja kuwatir. Kowe njaluk putu pira mesti tak leksanani apa yen perlu kacek sesasi meteng tak lakoni waton anakmu tok wenehke ning nek ora menehke anakmu aja takon dosa sepira kekuataning Panakawan papan kene tak gawe sungsang bawana balik kowe Panakawan Bagong. Aja tareng iki arep tak keke meneng. Kowe iso dipernahke ora kowe? Ya bener kowe entuk bondo donya, ya bener kowe entuk brana picis, kowe entuk derajat pangkat. Ning anakmu sengsara. Kowe arep monteke anak, kowe arep monteke diapurmu dhewe. Ya wis. Aku ya mung ngomongi kok ora tak omongi. Wis, Gong. Nengo nek gareng wis ngono wis ora kena di kowe mundura ben dirampungi gareng. Mangsane ora. Neng aku pasrah lho, nek kowe ngisra, kowe gawe geger rampungono dhewe lho, Rang. Iki masalahe ora ming sepele. Ora ming baen-baen. Begawan Durna Patih Sengkuni iki mesti nggawa Kurawa. Nuwun sewu. Kula inggih menika dados badal wakilipun tuan rumah. Inggih menika pun Bagong. Ngendika sampeyan sajahe kaya ngidak cengel. Ngendika sampeyan sajahe kaya ngias karo Panakawan. Sampeyan pamer kesugihan nek Bagong menehke anake artok naik kreta kencana ngelitas cengelmu ki piye? Anak-anak Semar diajari ora mata duwiten. Anak-anak Semar ora diajari mata derajat pangkat. Niki perkara kamukteni anake Bagong. Bagong menehke mangsa borong ning makne gedhe ora menehke. Wola pripun yang niki sing muring-muring malah terwelune. Nek Bagonge ora apa-apa ning lha kok jebul makne gedhe malah nesu-nesu kaya ngene. Idune muncrat-muncrat. Mbok ya wis to Rek, Petruk ora sambung rembug. Dimor, diem kok dimor. Diem. Iki perkaraku. Pokokipun anake Bagong ora ana sing iso mengko, ora entuk dijoli derajat pangkat. Lho, yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Gareng ora sandadak malang kerik. Aja ngungalake dodo. Apa kira-kira kowe kuat nadai sanggya para Sata Kurawa? Ora minggat karo menawa gareng po. Iki merkane empat. Wis, anggere ngono kuwi cekle wis ora iso dikandhani. Aku tok jotosi piye? Ben sengit. Rampunge lho. Males aku wis. Kowe senengane mbubrake acara ora. Aku wis sing tak gadang, kowe iki duwe besan sing sugih. Iso tak leboni sertifikat. Kok dadi malah tok tonyo. Bubar kabeh. Angen-angenku. Wis, ta urung meh entuk kere meneh iki. Ngrekoso iki. Rampungi Rek. Rame-rame rantas malang-malang putungane terus.
bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayik saking dias baliwur wah mandeng tampu kedep mandeng yen mripate pener mripat ora pener kok mandeng cerewet sing penting aku wani mandeng karo kowe Leng Kurawa pirang-pirang Petro nek ora wani rasane nyedak-nyedak kakang nih wis kaya ngene iki wah delok tandange kakangmu awakmu iki lho awakmu kuwi awakmu ki mung balung tok karo mungsuh para Sata Kurawa balung nek digodhog mangsane wadake ora wah kulo sumbare gareng kupingku keri candhak kebuke ngebuk mrotol awakmu tur sasara sakoke ngomong kaya apa aku sing tak sabete ngebuk ora minggat pecah siramu ayo mangsa menanga mungsa aku kowe Aku weruh kakangku gelut lagi bengi iki jan luar biasa. Piye? Aduh. Wah.
Selesai. Ngombe to? Hah? Ngombe. Urung rampung prae wis ngombe. Wah, edian. Ning piye? Sip to? Sip. Kartomarma kok kalah karo kowe. Biya warakno, gawe stop nat. Apa? Kuwi lho sing ditemplek nang tembok-tembok kuwi lho. Pamflet. Tulisi Kartomarma kalah Runala Gareng. Asatama anake Begawan Durna mundur karo Runala Gareng. Ha. Sapa jurung maju? Kowe musuh Dursasana mau? Minta ambungi. Angger tangi tak ambung, suwe-suwe dheke gila. Jijiki truk kowe. Wong lanang kok ngambung wong lanang. Aku biasa ngono. Wah, cah kentir ora. Gilani ora. Piye? Kowe iki ya rumangsaku gawe masalah kok. Ya men Bagong ki wong iki uteke bosake kae. Dilamar anake jamar anak ratu ya bener sugih, derajat pangkat ana. Ha ning Lesmana ki petoke. Lesmana ki kentir sawangan. Mau rene mau kira delok le nyandang piye kae. Coba. Ya bener nganggo kupluk manten. Ha kok jaketan parkir ki maksude piye kae? Anak ratu kok nganggo jaket burine tulisane parkir ngono kae piye? Apa ora isin kowe disedulur kaya ngono kae? Ya isin. Oh, lole. Nala Gareng bubarke para sataku apa kura-kura kuat nampani Kyai Cundha maneh jeblok wetengmu ya. Bayu rek. Kok tengok-tengok impianku lenyap. Apa sing tak gadang-gadang pirang-pirang dina sawulahe aku ndek anak ayu ki musna merga saka pokale Gareng. Ora masalah anakku dipek Lesmana, ameng anak angkat kok. Ora apa-apa, sing penting aku ora wis dianggep besane Ratu Ngastina lho, ora gleleng. Ya gleleng ning anakmu mesakake. Anakmu wedok mesakake. Ora anak wedok lahir ora metu wetenge mbokne kok. Mboyahe semen. Aku nek sugih, kowe iki mesti bakal tak kepreti. Kowe tak ngeki, Gareng tak keki. Ora-orane aku micak. Ora-orane aku bisu. Aku duwe iki ya nggon kowe ya melu duwe, Gareng ya melu duwe. Misale upamane kowe ora kuat bayar kontrakan. Heeh. Terus ning nggon aku, Gong, aku nyilih dite nggo bayar kontrakan, tak kei setahun sisan. Nah aku sugih. Tekan semono ora nalarmu. Ha iya ning Gareng sing marah iki. Ana gak capek tok e. Mangkel aku. Ha terus piye? Wis kebacut kaya ngene. Terus peperangan Durna nesu ngene lho. Kowe tak kandhani ya. Anakmu tok keke ning kowe duwe panjaluk. Ayo kowe mau njaluk dit ora. Tegese panjaluk kuwi kowe njaluka bebono, rerubuh, pepanggil. Nomere duwe wae kon manggil iki. Ora kuwi lho Gong pepanggil ki nek carane basa Jawa ki pepanggil rerubuh kuwi anu panjaluk temanten putri. Pone ana to wong anake arep dipek kae terus anakku entuk dipek ning kudu ditukoni suweng sing gedene sak genthong. Nek cara desa ngono kae. Ning kowe njaluka sing luwih angel, sing luwih kira-kira Durna ki ling golek ya ngrekoso tenan. Nek entuk tenan, ling ngekeke anakmu ki ikhlas ra apa-apa. Tegese lek arep ngepek anakmu ki tanggung jawab tenan. Ngono ya? Heeh. Terus njaluk apa, Tru? Ya manut. Njaluk malaikat ora mungkin. Njaluk kok aneh-aneh to kowe. Njaluk apa sing ning jagat iki golek-golekane angel. Oh ngono. Oke, ngono nek Durna tekan kene tak jalukane. Ya. Njaluk apa sakarepmu? Heeh, wis pokoke udu dhuwit udu derajat pangkat ning barang sing angel golek-golekane men do berusaha. Nek ana usaha kuwi ateges lek arep ngepek anakku wedok kuwi lahir batin. Tul, ngono kuwi sing tak karepake. Oke.
Nala Gareng kok wani sumbar-sumbar ning ngarepe para Sata Kurawa. Apa dianggep Kurawa ki loro saudon telu saurupan? Apa kira-kira Nala Gareng kakangmu iso nandhingi kekuwataning Begawan Durna ing Sukalimayu ndi? Nala Gareng kon ketok. Ora kon tak untapke nyawane aja duntang kumbayana keparat. Sabar. Begawan Durna ngaturi sabar. Wong sabar ki ana watese. Wong sabar ki ana watese. Yen Gareng wis ngrusak barisan Sata Kurawa. Wong Kurawa dierang-irang karo wong-wong ana ing kiwa tengene kene. Aku ora nrimake. Anak kula entuk dipek sapa-sapa. Ning anak kula wau duwe penjaluk. Penjaluke apa? Angel, sing angel. Aja ngawur. Pikir tenan sing angel. Anak kula nyuwun temanten lanang iso numbaske pit poligon. Kuwi gampang. Hah? Kuwi gampang. Kuwi larang tumrape awake dhewe. Nek tumrap ana murah. Ya. Udu. Lho. Mola-malik kowe, momen mola-malik ya men ora dola-walae rugi. Sampeyan kudu iso ngaturake. Sing angel lho kowe, sing angel. Gah nek waton ngomong gah aku. Apa ndek ide apa? Ora ndek ide. Sing di anak kowe kok kowe kudu ndek ide. Siji. Wah, pernah pira? Kok sik. Temanten lanang kudu iso ngaturake siji senjata cakra. Gus, ngono kuwi. Senjata cakra. Ingat. Senjata cakra. Loro M16. Nggo ngebrem dasmu ki kok piye? Ya ora ngono, Tru. Kowe nesu njukan. Ora ngerti ki dikandhani adine. Emah aku nek nganggo keplak-keplakan. Pentas kok gagar otak. Nomor loro Nenggala. Hah? Nenggala. Pendopo? Nenggala. Nomor loro senjata Nenggala. Tur? Turu engko. Ora. Aku ngrungokke. Kok merem-merem. Kene ngomong tenanan mah merem-merem ora. Angka 3 sing terakhir. Apa itu? Tak pikir sih. Pustaka Jamus Kelimasada. Oke. Angka 3 ya ki kudu iso ngaturake perpustakaan. Ngeplak meneh. Goblokmu iki lho. Pustaka Jamus Kelimasada. Kudu perpustakaan. Bukune nggo guru ki ndasmu kuwi. Ana sudah gak. Ya ora aku iki mangkel. Mau pustaka Jamus kuwi pustakane sapa ya? Ora usah ngomongke. Iki ya goblok banget. Pustaka kuwi ora tau ngerti ora. Pustaka Jamus Kelimasada. Nek Ndara Lesmana iso ngaturke pusaka telu siji senjata cakra loro Kiai Pleret Nenggala angka 3